Ayo Mbak, mati kok Mbak. Ayo, nyapa kuwi. Ayo, piye Le, aku iki kok kebone ning kene iki Le. Lu ke babut yang nek kentut. Barang ampune pesi koyo ngono kok. Tak omong-omongne wong lho kowe, Pak. Bang Bayi. Lah tebakmu ku salah lho, Mbek. Aja kok omong-omongne wong tenan. Aku iki mang arep ngurung Mbah kintut, Mbah kintut tiba ngono lho. Salah apa? Wong suelmu lho kok cepot nek kintut yen jengking. Tak ngene lho kok kono mang. Ndake ngono kok jareng ngelak. Wong tuwek ki lek mlaku ki rada mbungkuk neh lho, Mbah. Gen anu, boyok mungkur ra tugel. Piye to Mi kowe kuwi? Aja lek nak suruang. Ayo. Apa aku melu Mi? Piye lho Mi, aku jar nunggang kowe medhon. Nyeblok kok. Ayo Ju, wong dhek arep ndelok arep nggih tontonan rasi. Tuh tisi tak sidakne, Ju. Ki. Saya tak ancang-ancang. Saya to Mi. Ayo, iki. Kamu sadar Mi. Ayo, kebek. Sadar to Mi. Ayo. Pojokan kampung ono gang jenenge gang Dobos. Wargane lucu-lucu, uripe ora tau ngambek. Yu konyil kemayu, dandanan koyo biduan. Ngomongnya panter, senenge rusuh lan ruwet. Apa lho, Nduk? Nyemetu lho. Wis ben wong tuwek ki yo ngono kuwi lho. Ola lagi sandalku iki kok ngene iki piye iki, Nduk? Iki Nduk ngene iki piye? Wis. Ayo loro lho, Nduk. Ora sandal iki. Iki lho, Nduk, iki kabanan pisanku yo. Alah, bakmu kok ayu men. Kat biyet. Apa mamang lihat ceduan konyol, Nduk? Yu konyel mang buruh nang gone yu partiyah mang lho. Alah ke propo lu konyol ki isane nyang opo? Wah, golek apa ngono? Samane 100 apa urung to, Mbah? Alah, ora tus piye, Nduk? Wangine koyo ngene kok. Wangi ki lek atus. Wong lek atus ki mestine klambine salen lho. Wong kaya ket dik minggu kepengker kae lho. Klambine panggah iki. Ki dondomane kuning. Alah, iki kan kuning lho, Nduk. Iki ki lho abang. Ripatmu ke wis nglangur ngono. Nglangur ki lek ambumu, Mbah. Lengur, Nduk, lek ambuke. Ora konto kuwi. Gonto piye? Pupuran ae wireng kabeh iki opo ku? Sandal lho, Nduk, kuwi Nduk, sandalku kuwi, Nduk. Sing apik to nganu bae iki. Ya ngono. Iki mung sandal konyol to, Nduk. Bola dipatoningku. Ayo mlaku. Lah, wong tuwa kok celintisan ku lek golek yu konyol sampean ra dipakan lho, Mbah. Ya ngono ya, Nduk. Iso iya ki lek kok pedhotne sisan. Lah ngono kuwi to, Nduk. Piye lho? Ngangge iki piye lho, Nduk? Wong ora iso sandalane kok tetok nganggo. Alah loro to, Nduk. Yo, suwi ora liwat kene kok. Wis koyo ngene. Medon apa rono? Lah, tuh kene. Loro nih koyo ngene lho, Nduk. Iki kok malah kolesterolmu ilang lho, Mbah. Kolesterol apa wong lagi sehat koyo ngene kok kolesterol. Panas ini cemblekit. Krat uang belas. Kok kesel men, Mbah? Durung aku semone kok wis kesel. Ayo lah ngono.
leren ning kono kuwi, Nduk. Ayo. Kene. Dadah. Aku ki yo ngene lho, Nduk, karepku. Amar karo wong nom. Aku ki yo ben nom nek ngono. Cocok piye? Emang sampean wis mengkeret kabeh ngono kok arep nom neh ku piye iso lho. Piye carane? Mengker piye, Nduk? Lah wong tuwek ki lah mengker cilik lho. Pirut aku ki aderan. Aduh, kok ora neng bakul-bakul es kono ya, Nduk. Lah mono ya seger yo. Seger ki sampean apa ndek duit, Mbah? Yung gomo lho, Nduk, lah aku ki panggang gembol lah duit nyanti paraku. Lah ana tukok nang kok nggo sandal iki butuh tenaga lho. Lah wis gampang golek ini tak tukokne. Ayo mlaku naik. Yo, Kemana nih, yo? Tua apik tenan awakmu ki, Nduk. japi aku kok. Awakmu tak dadekne koncoku. Foto. Konco ae lho, Nduk. Yo, Cuk, banter-banter mbak iki yo ti ban lho. Aduh, eneng kokor aku. Lah, kayak gini yo kae. Aku kayak kumat setepe. Kayak piye lah nggedo mulai nek ngono ki kok. Kok ndi yo? Golek manuk osor kono lho Mi aku mang. Ndak nemu panggan. Kedheki nginane ki golek manuk, golek nanas panggandene to Mi. Empuh. Omah budrek. Panggan nyamahmu yo wae. Jane lho, sing kok golek ya nanas karo manuk. Engko lek sing kok golek manuk terwak ke dut. Sembrono. Ben Mi, ngono ki kok ambumu kok kaya pesing-pesing kaya nek kintrut. Iya ngono kok. Anu ki wangi lho, aku malu 100. Ora kaya nek kintrut kok ambumu. Paling kok iling-iling nek kintrut nyentunan. Iya. Iya, aku melu karo Mbah Kindut ki wong ki mletek rono to. Apa aku masak tepe apa piye ngono aku ora ngerti wong jere. Gugur terus potek ngono lho. Ora Mi, nek kintrut nggowo apa mang? Nggo panganan apa nggowo apa? Lek nggo panganan ayo digoleki. Lah ora aku jelas suti beane kenceng ning endi ngono kumat setepe. Nggo panganan apa lho yo? Wong sandale iki lho. Tekon nggawa angket kuwono mang mlaku. Alah bae ku mes sandale kintrut Mi. Lah ya ambune pesing elek-elek buang kono lho Mi. Kayak aneh bocah ki. Pesing Mi iki. Iya sih. Aduh. Kayak patut tengok. Aku itu tinggal. Bener pripatku tuh. Ora coba bocah kayak itu. Oh. Iyo piye jane. Ayo to Mi. Ki Mbah Kindut mang piye lho yo? Alah Mi, lek nek kintrut ki wis ora usah dinggep ritek lho, mek ora nggo panganan kok kencang mbok ben wis ayo. Ayo. Alah, ayo leren kene Mi dhisik. Tak lungguh ngendi iki? Alah kene. Mulang teng ketelek. Dengaran Mi, kintrut mang kok ora turut tonggo, biasa kan gerak kecelpanean tonggo. Kowar-kowar ngomong jere ora dingoni konyel. Koar-koar. Koar-koar ki apa sing tingu? Grunuk-grunuk kae ta yo? Oh no. Nang omah. Halah Mi, aku kira karep omongan karo kowe iki piye? Kowe kura-kura Mi, kowe kerek nemen. Jibane ora. Kura-kura. Iya yo. Kura-kura ki sing pasar malam tau terbang ngene kae yo. Lek terus lem aku. Jumi.
Alah dangkengane luwak mes melu kokor bature kok ditinggal. Usah tak bolo lah luwake. Wong arti bolo ora gelem melu kokor ki kalah ira umum. Lho dolane. Ngombe banyu ke yo kena. Alah, tapi engko piye lah ning peluse. Alah, aku njaluk engko yo kentir ae. Lunyu loh, Mi. Ora lunyu. Nek gendut, Mi. Nek gendut. Ati buru, Mi. Nek gendut. Alah, cabang bayi. Jane kokor ki pangan nutut ae. Alah, iki piye iki? Alah, nganggo sandalan gak gotak. Ayo Ojo bareng ngono. deh. Kowe mengko ngendi? Wong tuwek kok jumlah aku dhewe timbang pateni wong kowe engko. Alah, sing mateni yo kuwi lho. Wong tuwa kok teko ngene iki piye? Ora piye-piye, ayo lek mulai karo aku ae. Iki piye nduk iki? Wis to, ayo to. Aku lek patan-patan ra melu-melu lho, Yu. Udah lek akhir kon nyengkiwi ngene iki yo gelem aku. Kok malah kok badani lho, Mi. Ijali gendong kan kenek. Wah, kecaket. Wong tuwek ki lek mlakuke rada mbungkuk neh lho, Mbah. Gen anu, boyok mungkur ra tugel. Piye to, Mi kowe kuwi. Ojo lek nak suruang. Ayo, apa aku melu, Mi? Piye lho, Mi, aku jar nunggang kowe medon. Bocah kabeh kok arep mateni aku. Aku kok lak ora mlayu yo klenger wisan. Kowe iki nyapa lo ngipit ae? Wong urung gendong aku ngono kok. Aduh, nek enten. Piye? Cara ngene iki. Ora kakak Mi. Lho, Mi, aku yo ndak aku lho Mi ya. Piye lho nek nyatu ndak Jawa. Piye lho nek kowe kuwi? Lho, nyeblone lah kok tak kanggo guna bawang. Ayo, Mi. Kabeh kok padha gila yang aku iki. Jane kok irem to, kok padha gedenge yang aku iki piye jane uripku iki. Bocah cilik ngono. Kapan wae tak jengkes, jengkes lho. Arep tak leboni anu radio karo setel tenge. Ya wong tuwa kok nyio-nyio. Ayo, Mi. Kesel banget yuk. Mandor gitu, Mi. Aduh. Iya. Mi, nek gendro melek mati piye, Mi? Ki ora konangan ki. Wedhe padane konyol. Lek mati sapa lara maturi wek dhewe. Nah gendut apa ya iso omong lek mati ki. Iya ya, Mi. Wong mati ki wis ora omong ya. Karone yu kok kaya jentrum. Gampang men mati. 24 jam mati lek jentrum. Lek wong apa ki ngono? Jendel Mi lek. Anu kekesalan. Anggur kek mulih ame aku ya nyomah tak atus engko. Ampune pesing koyo ngene titik konyol. Ambo koyo tengi. Aku ya mulih. Kene aku Sak legamu, Mi.
kabeh. Bocah kayak emang lo gendeng lah. Wong-wong wis tuwek kok dijaluk gendong kayak ngene. Alah aku arep ning kono kene. Ke aku ke arep ngendi? Engko lagi cetukan kan kokor kemang lu karo luwak. Yo mati tenan aku. Wong aku ki cek arep urip tok. Lah, metu dalan cilik kono lek ngono. Darmi ae. Golek minat iki. Kayak motor ya dadi gawe kena kasus aku. Ya Allah Gusti Allah. Wah, ora to cengkeh kuwi. Kaya neng kentul-kentul kae, kaya neng korong dompol kae. Dhuwur men. Yuran dondo. Ora golek iki. Kae koyo kenang puto kae. Kae tak jaluki tulung ben ditene mulih aku. Kenang puto. Nyapa, Mbah? Nyapa terus kono ki? Olah nang, aku terna mulih. Nyapa ngenterne mulih ki lho. Gini ya lho. Yang mlaku yo penak ngono kok lakumu. Boyokku loro nang. Aku iki keweden. Berarti remuk gogor karo luwak le. Lah kene ngendi lho Mbah neng gogor karo luwak mang. Ki ruwake sepiro lho gedine? Ning plaler mang to le. Oh, ngalah. Kok iram to Mbah, nyatu tuwek kok terus ngalah sae kayak kuwi. Ambek sekali-kali kenyang pasar, golek-golek kembang. Mori. Gori, Mbah. Aku yo. Oke le. Gori. Ayo le, cepetan aku mulai. Engko aku lati uber-uber nek karo gogore ke melo. Ayo le. Alah Mbah, awan-awan ke reneng gogor. Gogor ki metune lek bengi lho, Mbah. Lek awan-awan ki reneng lho. Lho ning piye le? Wong anu luwake lu ngancap aku. Gogor iki lu yo melu ngancap aku. Wis sembarang aja tak terne mulih. Selebet ngono kae. Lho. Iya. Oh juga corak-corak ning ngono to le. Aku kok lak motor sih tenan piye? Dituntun pernah, Mbah? Oh dari itu aku ora wani bareng awakmu yo jorok-jorok ning ngono kok. Yo, lek tak kok kaduane ngene lek ono tak tonton lek menjangkah. Bener Mbah kuwi. Dhisene sikile lek jangkahke aja ndiase. Itu balik kok. Pasrate lho, Mbah. Lah. Piye Mbah kuwi pitewah mate kodong ngene iki, Mbah. Piye topo? Ayo, Mbah. Sopo ki kate untel-untelan ning kono ke? Kok kaya anu. Nek kintut. Lah, mencurigakan iki. Lah junjung-junjungan ngono kok. Tenan jerek Darmi nek kintut jek arep kae. Ayo, Mbah, mati kok, Mbah. Hayo, nyapa kuwi? Alah, piye le? Aku iki kok kebone ning kene iki Kan le. lu ke babut yang nek kintut. Barang ampune pes iki kaya ngono kok. Tak omong-omongne wong lho kowe, Pak. Bang bayi. Lah tebakmu ku salah lho, Mbek. Aja kok omong-omongne wong tenan. Aku iki mang arep nurung Mbah kintut, Mbah kintut tiba ngono lho. Salah apa? Wong suelmu lho kok cepot nek kintut yen jengking. Tak ngene lho kok kono mang. Ndake ngono kok jareng ngelak. Wong tak delok kok kono kangkik ngono wis pirang ronde Pak aku mang. Alah, Mbek.
ora ning rondene iki mang ora ngantek nyang apa-apa. Lah aku catu nulung tenan lho iki mengke. Ki lek katokku tak cepot iki mangke kenekan uler. Aku iki mang. Halah wong wis ngerti lek uler nek kindrut ngiroke kok jangan jengkang jengking ning kono. Pokoke tak penente kowe Pak pokoke. Wong tuwek barang kok isik dipangan. Bang bayi met-met. Saiki ngene Mbah, omongno nyang rembik. Aku wis ora arep omong. Ora kok anu piye lho wong aku lho kok bruwi ngono kok. Wong tuwa kok diketulanan. Ora gelem ngeterne ki rasa diterne lho, Le. Tole. Alah Mbah, kowe iki ditulung kok malah mentung. Adran ge kesruh kowe iki. Mulia-mulia dhewe. Nek kindrut wis nganti kok. What? Ayo tak tene lek ngono dibangun garapne yang butuh. Ayo lho. Rokok dhisik. Duh, kenemenan lek mau garap nek kindrutku mang. Nganti membol-membol aku lho. Enggak jopo ane. Alah Mbek, aja ngono. Aja ngono tenan kowe iki. Aku iki jek normal. Ora nyang apa-apa aku mengkaro Mbah Kindrut. Yo wong kok atur soko mangap lek omong ge. Mulih. Ngalah. Arek bejo men sing dadi aku mung tuju aku arep nulung, ki malah kepentung. Satu lambene rembik ki luar banget. Lek diantek diomong-omongne wong ki dikira tenan aku iki kon rabi nek Kindrut iki dadi apa. Ki padahal ki lek njaluk mahar ora ukre-ukre ki ana kok 3 meter ngono piye. Apes. Aku nglamun sidakne epek cengkeh iki mang reyo ora kena epek ngene iki mang. Anu lho, Nduk. Aku mengke diancepi kokor karo luwak. Boyokku ki luwar. Lah kok neng kenang butuh kemang dipusuk nih. Lah awakku yo lara kabeh lho, Nduk. Gugur karo luwak. Nendi lho lek ngancapi? Gek piye bentuke? Gudi lho, Nduk. Gogore luwake ki bunder ngono. Ayo Nduk yo, terno aku mulai teko kono ae. Aku kok digoleki konyil. Jo. Hey. Sik to Mbah sik. Gek kowe apa lah anu gogor karo luwake? Engko tak cekel lek nyata apa. Yo kelingan lho, Nduk. Lah wong klambine ki mengela ora ijo yo biru lho. Gek rambute ki diperang ngono lho kaya awakmu. Lah, kau lek ngono, Mbah. Serahno aku lek ngono tak cekel kapan-kapan ngono. Jo. Yes. Kindrut rapalnya aku. Asik. Bah, tak terengkok kene ya mula dhewe tak golane gogore. Iya, Nduk, yo. Wis mlaku. Aman nih. Kak marane Darmi ngono ki mbok. Darmi aman apa ora alah pikir keri. Seger banget. Nih, 100 ku mangke. Wes sakit mentas iki apa lho? Car ngumbah iki kerajang. Wek dhewe aman mi. Aku mau cetok anek Kindrut ning ndhuwur kono. Ora sida mati wong wis ora hafal aku. Wis anu klambi iki lho. Jereke anu apa omong yang Pak Bud di Pungosoro ning Plalar kono bocah klambine ijo jereke. Berarti kan lali aku mi. Boleh nyang kowe mi. Lah,
Ki patute aku dhewe sing kelapali yo. Piye iki kok carane? Jajal yo. Kayak gek roh ngono apal apa ora? Akan yo wis salin iki sik andukan. Sik tak nggih kathokne no. Iya Mi, wis to tenang ya Mi. Engko lek kowe diapali sapa? Alah nek kintut gek dianu konyel karo Pak Bud tak ewangi engko Mi. Tenang meneng lho. Didelok piye ngono kok? Lek sik apal aku piye? Wis to Mi tenang ya kowe kok cucu. Jo. Ayo Mi. Ning dilowongi Mang yo. Mang tak ternet kok kene lho Mi. Saiki wis kok ngomah paling kok. Lah, wong mlakune koyo bekecot nang mulai teko ngomah. Paling yurung lho. Kaya siput-siput oke Mi. Ngono ke bene lho. Wis penting aku kan wis aman. Yo nyang awakmu sing ora apal. Lagi leknya aku sik apal piye engko? Ki patute aku piye? Mu sing gara-gara ya awakmu kok. Ki putih-putih kono ki apa? Endi lho Mi? Kae lho yu. Wong gila budo no kok. Jo Mi tak omongi teko kene. Oh no! Nyapa lho Pak Buden ngono? Tak omongi to Mi. Kae mangke bar dolanan karo nek kintut to Mi. Roke membal-membal lho Mi. Kan tak incang to kok ngger kono ning ngono. Lah wong karo jengking-jengking ngono to. Cek butuh ke kathok dicepot, masa tak geta. Hayo nyapo, jare ora nyapo-nyapo. Ora nyapo-nyapo lho Mi suwane dicepot. Dek jare kena uler. Yo lek uler tuh iki ning jebres yo Mi ya. Jere iki ngono lho Mi. Mosok tak ngono nek butuh ke nesu to. Mlayu doprok ngono lho. Wong tuwek kok dipangan yo Mi. Lek dipangan iki pate kerak kabeh yo Mang. Ora kok deloki. Iki jerak menjengking-jengking gek membol-membol ke patute ngising. Ora ngising lho Mi piye lah jelasne nyang kowe iki. Anggur tak kok butuh dhewe kok membol-membol gini ya. Ya lek ngono. Lah ora kok tatur to Pak Mang? Jerak yo rembek sampe membol-membol ke. Kowe iki lek manut rembek cangkeme iki ngablak ndak gelem mingkem ngono lho. Lah keke tukang gepetna tukang anu nyang wong-wong ngono kuwi to. Aku lek nyang Mbah Kintut ndak tak kapak-kapakne. Mbah Kintutku menglambok dicucup demit pitung danyangan kok tak kapak-kapakne. Aku metuju aku iki nulung ning kono ku Mang. Aja percaya lek karo omongane rembek kuwi. Alah maling grem ngaku ya Pak polisi nanti garapan to dodok. Iki arep apa jenenge ngontran-ngontran ngakoni kok ndak godak. Lah kok teko polisi barang yo. Mbak Budo ku ora maling. Oke, ngono ku Mang piye lho ceritane? Ya ngono ku meng lho Mi, tak jelasne kaya mangkae lho. Aku iki nulung yang Mbah Kintut kuwi, wong tiba to, ki aku kededel ki melu rubuh ngono lho. Jareke jengkang-jengking bareng Mang. Ning catu cangkeme luwer domongi kok. Paling ki iya, Pak. Piye ndelok cangkemmu yo? Luwer. Endi lho? Lek luwer yo medeni yo tak dondomi engko ning omahku. Ya kenek Mi. Suwi-suwi catu nganyelne to rembek kuwi. Ayo digarap ae. Pikir kong kali kong areng nglawan aku to. Kowe bareng ki Mi. Ayo Pak meduna lek nyatu anu, kowe nantang. Rumah sama aku wedi, loro turu aku pegang ngatasi, Pak. Jo. Ya aku lombek sing wedi, aku ngalih. Ngono yo ora pandhe kok. Ayo yo terus yo. Burunen. Dengkleng cagake yu. Dengklingen cagake kuwi. Gagi to yu gagi. Dangkeng ngamu ngono. Lek ro beatre gelet demenmu ndak umum. Wah, yo demen lho. Wong kowe iki lho jagoku. Jalumu ku lho landhep banget. Apa terus nek karo aku kene? Ayo. Jane kowe mentolo mi ngejak gelut aku. Yo ayo lek nyatu anu. Ayo yu. Wong dhek arep ndelok arep nggih tontonan Rasido tisi tak sidakne yo. Gagi. Sik tak ancang-ancang. Gagi. Sik Tomi. Ayo gagi. Tomi sadar Mi. Ayo kena. Sadar Tomi. Ayo.
Ndi bojoku. Awakku loro kabeh. Tak kon nukokne atu anceng kae lho karepku. Ayo reso turung kok bengi aku. Awakku koyo ngene iki bocah mau ora Jawa, ora goger tenan keke. Lak luwae tan soyo ra umum kae. Cilik, bunder. Nek kesel man iki. Tajem pokoke. Opo penake kae? Nyopo kok mloyo mlayu kae? Tolong, Mbah. Aku tiba. Biar Mbah turun. Tolong orang kayak Mbah. Ya, kengane. Ora oleh kuteran do. Engko lek kecrungup ki loro. Yo mesakne. Ayu-ayu ngono lak blendes ngono lho do. Dolanan ki ngapi. Ngapi lho, Mbah? Mau tak jak jumpritan kok. Kayak karo playo malah teko ngendi-endi ku. Kesel aku iki. Ojo percaya Mbah wong keker ngejak gelut aku to. Tenan. Lah. Ojo elok-elok goger karo luwan do. Aku iki lho sing wis dadi korbane awakku loro kabeh lho diajapi. Ngono kok miru ngono gobokmu. Oh, udah omongi kakak malah kok buru ae. Gobok. Lek gobok aku ra duwe yo. Duwe kok kricik. Biasane wong tepek-tepek ngono ku lho duwe. Sampeyan duwe, Mbah? Ngene ngono. Ngono kira kok gawe apa? Lah bocah ki dolanane ora ngono. Malati lho. Ya lek ngono aku tak nyuwun pamit, Mbah ya. Engko lek aku bengok-bengok ning mburi kono berarti aku gelut kuwi tulungan. Ya. Aku yo melu, Mbah. Mulai yo. Yuh. Berarti Mbah Kemang wis ora apal karo aku. Maksudnya ora ngono kok ora curiga ra piye-piye ngono. Lah iya to mau wis tak omongi. Lek kintut ke gampang pikun. Berarti wek dhewe wis aman. Cucu mulai, Cuk. Nek dhewe rasah gelut nang. Iya ora. Astagfirullah. Walah, bocah ki ambuk sing akur. Wong tuwek ki ben awet enom.